Tenan. Lah kok sak kula lho, jenengan ngefan kula enten apane lho kula, Pak? Loh, sampean iki aja merendah. Sampean iki nek merendah ngene kaya dene kae lho, pari sing wis isi kae lho. Pari iki lek isi kan saya ndingkluk, saya ndingkluk, saya ndingkluk. Ning aku yen weruh sampean malah ra ndingkluk, malah saya ndangak aku kaya. Ayo. Tegese pengen nyawang kaya apa budayane jenengan ngono lho. Panjenengan ngelem kula ngoten niku kula bingung lho. Lah, ngopo kok bingung? Lah, kedahe kula pripun teng mriki enten garwane jenengan lho, Bu Kesi lho, Pak. Eh, lek teng wayangan ngeten iki kula pun diliarne kalih Bu Kesi. Nggih. Liar Bu niki, Bu. Dek Silvi. Pripun, pripun? Tenang wae. Sampean ning panggung ini iki bebas mawon. Los. Ngoten, ngoten. Tenan ngendikane Pak Cahyo. Lek ning panggung ini dhek wis tak liarke tenan, Dik. Los pokoke. Ayo. Sampun dijinakne ngoten. Heeh, wah, malah padakne kewane dijinakke yo. Ayo. Mungkin lek nek teng griya jinak ngoten nggih, Bu, nggih. Nggih, ngoten niku. Kula niku pertama kali niku seneng kali jenengan, jenengan nembang Ninggal Katresnan. Walah, niku kula suweteli ben dina. Kula niku ajeng bobok mboten nyetel niku, klisikan mboten iso turu. Oh, ngoten. Ajeng mangan niku to. Lihat mboten nyetel niku, keselak terus, Mbak, kula niku. Keselak. Nggih, tenan nggih. Estu niku. Ngoten nggih, Pak. Lho, jenenge napa niku kaprawasa dewaning budaya iki ngoten niku. Nggih. Mboten kok terus kula iki secara pribadi cinta kali panjenengan. Mboten, mboten mungkin, mboten mungkin. Mboten mungkin jenengan gelem kali kula. Ngoten niku lho. Mboten. Eram kok eram. Eram ya, Dek Silvi. Lho nggih lho, Bu. Beh, tenan iki bojoku bengi iki jan ngirangi. Aja ngirangi, garangan ngono lho. Wis to. Ha iya. Kok iso tetek-teteke atine lho ngomong ngono nek bojone ning kono ngelem-ngelem wong wedok iki titen ana tekan omah tak sampluk parut lho. Nggih, Bu, leres. Kula lene dados jenengan nggih ngoten, Bu. Mangkel kula, Bu, pun jenengan garap mengke. Mboten ngoten. Ngene lho, Bu Kesi. Mbak Silvi lagi pertama kali gabung di Madangkara gitu. Kita buat tamu ini nyaman dengan kita. Carane membuat nyaman harus kita apa wi digrapyaki, dihormati, dihargai, ngono kuwi. Oh iya, Dek Silvi, maafkan Bu Kesi ya, Dek. Lah, lek nganti upamane aku langsung kasar, "Silvi opo kaya ngono? Oh, rupane ayu, aku seneng," ngono kan kleru gitu. Kleru to. Lek dilokne mesti kapok, so ora gelem melok awake dhewe ini lek dialembono supaya lebih dekat. Nggih. Antara kita ngono kuwi lho ya. Ngono Nggih, matur sembah nuwun, Bapak, nggih. Wah, aja bapak, tuwek banget aku. Lah pripun, Om? Eh? Om. Nggih, ngoten nggih saged. Nggih, ya, bener bapak wau. Mergo niku tinggi rambu-rambu nggih bates nggih garis. Ayo. Kedah enten garise nggih, Pak, nggih. Nggih, ngoten Nggih, niku. matur sembah nuwun, Bapak. Nggih. Monggo Matur menyapa sembah para nuwun, Ibu. Lenggah nika monggo, Mbak. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu kagem sedaya mawon para warga Mlarak Ponorogo. Gontor. Gontor. Nggih. Gontor Ponorogo. Matur sembah nuwun rawuhipun Pak, Bu, ingkang sami tumplek blek dados tunggal teng riki. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah manggih karahayon. Amin. Tumplek napa, Mbak? Tumplek blek. Ah iya, tumplek blek. Apa to tumplek blek iki? Dados tunggal wis dadi siji ngenten lho, Pak. Dadi siji ya. Niku nganu to, kata-katane Bu Kesi nika teng pas teng YouTube kula ningali, lho kok apik kata-katane tumplek blek, akhirnya tak contoh. Oh, alah nggih. Nyontoh sing apik-apik mboten napa-napa. Sae to, Pak, niku? Sae, ning Bu Kesi ngoten niku sing ngajari kula asline. Nggih, ngoten niku. Dadi lek jenengan kudune matur nuwun mboten kalih Bu Kesi, ning kalih kula. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Nggih, sami-sami. Alah, mbuh aku iki. Aku iso bingung dhewe, iso bar apa ora iki wayangane ayo. Wes, wes. Panitia iki le pinter golekne bintang tamu iki. Wes, wes jan iso. Nggih, matur sembah nuki. Nuwun ugi kagem panitia. Wis jan kompak, Pak, panitiane niki wau. Kompak nggih? Nggih. Lah, kula niki wau ngepost enten ping kalih lho, Punan. Ngepost ping kalih. Nggih. Lho, tak ndandet entak tude, entak ngoten. Mboten, kula bidal saking hotel niku diposne teng griyane Pak sinten mau, Mas? Mas Bowo. Nggih, teng riku kula ken maem. Nggih. Mas Bowo. Pak Bowo matur sembah nuwun. Lah nika piyaine. Nggih, matur sembah nuwun. Mesti mau ngejak foto kalian jenengan mesti. Oh, nggih. Oh, mesti pengen panitia pengen foto kalian jenengan. Aja kok panitia kula pengen. Lah, ngoten niku. Terus terus, Mbak, terus terus. Ini hanya untuk penyegaran. Nggih, terus. Ditawani maem kula, Pak. Mbak, nyuwun napa? Sate kambing napa sate ayam? Kula Ah, ngoten. ngoten. Terus nggih. Terus kula mboten, Pak, kula diet nggih. Sajake kan nggih sungkan ngoten. Terus kula nggih ayam mawon lek ngoten. Oh, ngoten. Kula wau nggih ditawani kali panitia. Napa Pak Dalang kopi napa teh? Aku ya omong susu. Nggih kesehatan lho niku 4 sehat 5 sempurna gitu. Nggih. Lajeng ngoten ken ngepost malih, Mbak, bibar niki teng griyane Pak Iwan nggih. Pak Iwan niku sinten? Pak Iwan Kancil. Nggih, Pak. Pak Iwan Pundi Kancil. piyayine Pak Iwan Kancil wau? Nggih, matur sembah nuwun. Baru kula, Pak, kula tak teng panggung nggih, selak sungkan kula mengke ngoten. Sik to, Mbak, engko ae sik ning kene. Dados kula minggahe jam 10 wau mboten napa-napa nggih. Oh, jane sampeyan tak enteni ket jam 7 mau lho, Mbak, Mbak. Tegese aku pengen silaturahim, pengen setelanku banyol apa, lagune apa ngoten niku. Ngoten lah nggih. Jenengan rada bengi le munggah kula rada napa niku kaya ilang bayu otot kula ngoten niku nggih. Ngoten niku. Ning bareng jenengan pun munggah wah tenan Mbak, Mbak nggih. Nggih, nggih. Jenengan Tulungagunge pundi to, Mbak? Kula Ngunut, Pak, Tulungagung Ngunut. Lho, Kecamatan Ngunut karo Pasar Sapi ngendine? Sing diapali kok pas niku. Lah sing viral kan niku. Nggih Bang Juni kalau pundine kali Nggih, Bang Jo. mboten sampe, Pak, lene saking Kilen Pulosari, Kecamatan Ngunut, desane Pulosari niku Ngunut sing paling kilen, Kilen, Pak. Nggih. Mboten sampai pasar. Jenengan desane napa? Pulosari. Pulosari. Nggih. Oh, alah Pulosari. Kalih Sarian pundine? Ya Allah. Lah Lah mosok sak desa ora enek kuburane. Nggih. Ayo. Nggih. Mboten sampai, Pak. Mboten Sariane sampai. tebih kok. Oh, nggih. Mun to mengke kula share loc. Wah iya, nggih. Siap, siap. Mbak nembang iki sik ninggal katresnan sik aku pengen kuwi secara langsung iki kaya apa. Langsung ngoten nggih, Pak. Nggih, ngoten niku. Dadi niku mboten berperan sebagai dalang mboten. Kaya sing ditanggapne kaya sing disunatne kula niki sakniki. Dadi njaluk dhewe kula nggih ngoten. Nggih. Anu, Pak. Brahma No. teng pundi, Pak? Brahma anak kula to? Nggih. Endi? Lah nika Brahmane. Bram, ngadeg kok le. Diluk ae. Diluk diluk ngadeg. Niki Rene, Le. calonipun dados santri wonten ing Ngabar niki. Iki lho. Ya Allah Ah, nggih. gantenge. Pak, kula pek angsal, Pak. Pek piye maksude? Nggih kula pek anak. Lek ngepek sak bapake no. Bu, ya Allah. Lho, Budrek lek nganti aku. Ngene lho, lek nganti bocahe kangen goleki terus piye? Bapak, bapak ngono piye jajal? Stop, intermezzo, intermezzo. Eh. Budrek aku, Bu. Tak omongi. Wah, iki lek ngene iki rasa dinengne lek iki ngene iki. Sik to, sik to. Ada apa istriku? Siap. Dipek sak bapake. Pede men to sampean. Maksudnya ngene lho, ben kok kan ra tega, bocahe sik kelas 6 SD kok. Lek pamane karo Mbak Silvi digoneng Tulungagung. Lek nganti sing ngopen iki tanggapan terus kok iki. Ngono to, gek garwane pembalap pisan, ya to. Sing ngopeni sapa? Aku kan kudu niliki rono, piye Bram keadaanmu ngono kuwi. Sampean pengen dipek tenan? Enggak Brahma kok. Loh, tapi mau cirose sak bapake pisan ngoten nih. Ah, ora bapake ngetutne ngingo ngono lho ngendangi ngono lho ora. Mak tratap lho, Bu, aku, Bu. Iya, Dek wis to kono. Kono pek-pek. Ora Mbak, nembang Mbak, aku kangen suarane jenengan coba nggih. Ning dibawani lho ninggal katresnan. Bawane napa bebas, manut karo jenengan nggih. Pangkurinoso niku nggih saged. Ayo. Monggo. Pangkurinoso nggih. Nggih, coba kaya apa. Wah, jan contone utawa tanda-tanda lek bintang tamu iki mike mesti kretip-kretip kok. Ayo nggih ngono kuwi. Ayo. Tak cepet bar iki. Iya. Nggih. Ya Mbak, coba. Rinasa saya rasa Halus suarane, Mbak. Heeh, piyayine ya halus kok ya. Ngene iki ngrungokne suarane Mbak Silvi ning YouTube, terus ade nyetel iki neng nggen lincak ngarep omah jam 12 awan, delalah kok ya kopine kentel, kopi ireng kae, ya toh, ngerokoke ngerokok kretek kae, terus apa jajane gedang goreng panas. Bar kuwi tukang kredit teko. Ya, Mbak. Sumanding si sehmu Nggih, wah jan Mbak Silvi nembang Pangkurinasa wedang jaene teko. Wah, jan pas iki. Mendhi dikekne aku iki mendhi nggih. Jenengan pesen to niku wau? Heh? Pesen. Nggih teng warung mriku. Nggih, nggih. Kula nggih jenengan pesene, Pak. Napa? Pesene. Purun napa pengin napa? Purun susu. Heh? Susu. Kuwalik ora. Nggih. Saiki blockinge ngene, Mbak. Blockinge. Sampeyan kok kono ya to karo nembang, heeh to. Mlaku alon-alon ke arah sini. Nyapa, Mas? Aku sik omong karo sinden kaya Pak, monggo Pak, monggo Pak. Ngono nggih, nggih. Matur nuwun ya, Mas ya. Muga-muga jenengan tetep panjang punjur leh lo jinawi Kertarajaya ngono. Ayo nggih sembah nuwun. Kok kono, Mbak? Saking ngriki. Heeh, alon-alon ning mlakune tek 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 alon-alon wae karo nembang ning kok. Ngeten. Lha kuwi kaya mendring lek kuwi ora. Tek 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 alon-alon seng cet. Ngono. Heeh. Kaya biasane, heeh. Heeh. Biasane kula ngeten. Lah, aja kuwi kaya dioyak kredit lek kuwi ora kecepeten. Iya. Iya. Ratri nasa Gur ngene iki tok aku ndredeg dhewe nyapa ya. Rumasane kaya arep marani aku ngono modele. Kumat. Ayo aku nyapu to iso ndredeg ya ayo. Ayo. Ya, Mbak. Yen was rina hinggal ratri kang sliramu. Duh, mati aku. Tanah liya. Bu Kesi lek sir pipis pipis ora apa-apa lho. Bu Lurah, Bu Novi, Bu. Kula mengke mboten mantuk teng Solo, kula tak teng dalem jenengan mawon nggih, Bu nggih. Teng kula teng dalem jenengan, kula mangopeni, mangingoni, kula sego pecel mawon kula nuwun. Kula wah mulih teng Solo, Bu. Lah sing ngancani aku ning Solo sapa Bu Kesi ngawut ae ora. Ngoten niku ora. Iso jantungku kuwi arep ceblok no Mbak nyapa. Ndi jar sujar mulai ceblok jupun lho jantungku jar. Ayo. Ayo. Tak tresnani lahir Duduk, duduk, duduk. Nimas Bendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Pripun Kang Mas? Lumahing jagat kureping langit. Ya mung kowe sing bisa ngrengga tumraping sanubari. Nadyan rembulan kae endah. Ndi lho, Pak? Tarup ya kae ya. Terop lho, Pak. Rembulan kae endah, lintang uga gumebyar. Aku dadi mban ya ora apa-apa. Mula tak nyinden, mbane nyinden. Endahe rembulan lan uga lintang kae sor perbawa kelawan citramu wong ayu. Allah, opret. Ketoprak opret piye to ora? Monggo Ndara Putri Ayu. Ngersakaken menapa Gusti Putri? Munjuk gelas sing apik itu cah. Yayi Sri Huning. Monggo Gusti Putri. Kowe garwaku Yayi Sri Huning yen kae serigala. Ya Allah Pak kados mboten niku lho jenengan. Mboten napa-napa Gusti Putri. Kula menika pancen nggih wanita rai naga. Mboten. Nggih. Tetep ben Ndara napa Gusti kula niku ben krenan atine. Kan pinanggih kalih piyayi cantik kados panjenengan niku teng griya mboten nate ngertos piyayi ayu lho Gusti Putri. Kula iki gampang gumun, aja kok wong wedok ayu. Kula ngerti wedhus ayu kula uyak pundi-pundi ngoten niku. Monggo dipun lajengaken Gusti Putri Ndara. Kula tak lenggah malih. Bu Lurah, kula mengke mboten angsal, Bu. Pak kula wedi lho, Pak. Ora santai. Duduk. Oh. Nggih, kula susu ya wedi ya, Mbak. Mas sama aku ora wedi wong aku ya orang beriman kok nggih. Ini lah kebutuhan panggung gitu ben menghibur warga masyarakat teng Gontor. Yen terhibur penggalihe otomatis kan padang to pikire, padang nyambut gaene semangat. Yen nyambut gawe semangat otomatis penghasilane rezekine melimpah ruah. Itu tujuan kita untuk masyarakat ing Gontor mriki ngoten niku. Alhamdulillah. Jenengan nggih remen to? Napa? Kula teng mriki. Eh? Eh? Remen ning aja suwe-suwe. Suwe-suwe iki lho sawangan. Budrek aku Pak Yohan, Pak. Wah, tembunge Tulungagung iki budrek. Ayo, ayo. Ayo. Nembang nggih, Pak. Heeh, mosok ya ini arep nyopet sampean ora ya nembang no nggih. Ninggal katresnan ngene, Mbak. Pripun? Pertama langgam sik, yang kedua engko dijaranke. Nggih. Ayo coba kaya apa iki? Asline kaya apa? Ayo iki. Enggak, aja iki alusan kok iki. Alus Monggo, kula. nggih, Mbak Silvi Kumalasari. Oke, yuk. Nanging Goblok kaya ngopo wong ayu. Taunana windonan tak anteni ing pucuking tresna nangkap bebasani mong. meriah untuk Mbak Silvi Kumalasari, luar biasa eh. Sembah nuwun. Nggih. Sampun. Sampeyan ini nyuara ora ngoyo, njoget ya ora ngoyo, modele kaya semu iya semu ora ngono lho. Ning parandene walah tenan sangat menghibur, daya tarik jenengane luar biasa tenan. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki mung limbukan napa nganti gara-gara jenengan mangke? Mangke namung sampai Limbukan, Pak. Ngapunten. Cilaka aku. Lah ten napa? Wah, jan wis Ngapunten. ilang otot bayuku ini. Mengke kula langsung tindak teng Pati. Oh, tindak. Oh, iya. Anu napa? Bidal. Bidal, Pak. Oh, teng Bidal. Pati. Nggih. Bidal Dadi teng lek Pati. Awake dhewe ini ampun ditindakke. Nggih, ngapunten. Lek pengen sinau basa mangke mang WA kula niki sing bener napa, Pak? Ngoten niku. Nggih. Parane panggah ngoten niku lho, Bu. Bene Dek, ora apa-apa, ben seneng atine, sak bahagiane. Nggih. Mboten, wong niate niki menghibur warga masyarakat kok ya. Nggih, ngoten niku, nggih. Sik, niki kanca-kanca sudah mempersiapkan untuk kehadiran jenengan pun garap selendang biru niku pun. Piye? Kedep tes mak niku. Niku Mboten sing anyar niku lho. Kaget. Niku pun garap, kitir semilir pun garap, lamunan pun garap. Wis, terus Napa apa malih? nek Lestari ya pun garap. Lestari sak album, Pak. Nggih. Nyetel kaset lho, Pak, lakah kae. Ora, maksudnya jenengan pilih sing endi ngono lho. Eh, nggih. Eh. Ngersakne jenengan napa? Eh, Jenengan ngersakne napa? Aku lho. Nggih. Aku malah bingung dhewe kok. Bram, Brahma, bubuk oh, Bram. Ayo nggih. Gemes lho, Pak, kula kalih Brahma. Anu, sampean ora apa-apa, sampean mumpung Lah nggih petuk. lho, pengen kula ambung ngoten ni angsal napa mboten? Entuk diwakili ora? Diwakili ibuke maksudnya ora, ayo. Sampun Bu Kesi wau sampun kula ambung. Nggih. Gilirane Brahma. Heeh. Niki sing putrane jenengan sing tiga mboten derek? Eh? Sing nganu Mboten, kula tinggal teng omah no. Lah melu kabeh kula kaya brayut malian kok. Ayo. Nggih, siji tok niki mergo badhe kula sowanke pondok. Oh, ngoten. Nggih, tapi anu sik kitir semilir sik, Mbak. Nggih, Ayo Pak. Kitir semilir. Pokoke garapane manut kalih kanca-kanca nggih. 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 Nggih, sing ngendang niku jenenge Mas Noval. Ning anu niku pun duwe pacar kok niku punan. Kabeh pun duwe pacar kabeh niku, bojo pun duwe kabeh nggih. Pacar sampun gadah. Nggih. Jenengan pacar mboten gadah? Mboten, nggih. Bojo kula langsung Bojo. diteladung kok kula. Ayo. Lah nggih. Nggih. Kitir sumilir nggih, Kitir Pak. semilir lah ngono nggih, ngaten. Wis muga-muga mangke Mbak enek wayangan melih duka Ponorogo napa pundi terus bintang tamune jenengan melih ngono. Wah, jan. Kanca-kanca men semangat mboten ngantuk ngono lho, Mbak. Saya kula butuhe lakon, Mbak, lakon. Ayo. Lakon. Nggih. Nggih, insyaallah, Nggih. Pak. Nggih. Monggo Mas Noval diaturake kitir sumilir luwih dhisik dening Mbak Silvi Kumalasari, coba kaya apa? Nggih. Monggo kitir sumilir. Hei. Oh. Bebas, Mbak, los. Enek sekope, Mbak. Hey. Madangkara. New. New Madangkara. Sukses untuk warga masyarakat Kotor. Bisa bersinar, bersih narkoba. Aku ngembara sesula pajang rembulan tak goleki ana ngendi si panjenengan tak titipi kidung tekan santos kang Mbak Silvi, terima kasih sudah bergabung di